Rambut Kak. Balenono Pak Bambang potong rambut. Rambut. Iki rambut ning panggonane beda. Tak mulai lapal. Tur inggih. Aku pengen bolak-balik kok genah apa ora? Inggih. Oke, ibu niku biasane kremenane lak prau layar. Waduh, waduh. Waduh, iki piro iki? Lambene lho. Wah, akeh tenan wis pokoke. Oke, pokoke. Wis, Bu. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Eka uget-uget yang tercinta. Waduh. Inggih, selamat malam Milusing Dalu Pak Yoyo yang tersayang. Waduh, dan kula ora penak ale Pak Tengkleng yen ngoten niku jenengan nggih. Maksudnya pripun? Lho kula niku sosok nggih ningali pas Pak Tengkleng ngasta pedalangan bintang tamune jenengan. Wah, jan ketok le setel, ketok le romantis ngoten niku. Oh, maksudnya arep dipacok-pacokke iki. Lho, mboten kok dipacokke nuwun sewu siji pesti loro jodoh telu wahyu niku ingkang ngerti namung Gusti Kang nyipta jagat. Mumpung para sesepuh tasih lenggah piye ngono lho lah nggih. Piyene piye? Lek ngladeni piyai sepuh gampang, kerok ya turu dhek. Nek gantenge ganteng. Nah, lah iya. laris. Laris. Nggih. Lah iya nek pasangne karo aku nek pengen tak sawang saka kono iki pancen nek dienggal sawang gantenge ora pati o. Piye Ya to? tak Jere gantenge ganteng. ganteng nek tak cedhaki. Nggih. Bareng tak tamatke 2 menit lho kudu gumuh aku. Menika dalang hebat lho nggih. Sewu besanipun Bu Kondang. Leres. Jenengan mangke menawi kersa kalih Pak Tengkleng ngoten niku. Jenengan badhe terangkat derajat panjenengan dados keluarga putra Pandhawa mriki. Nggih. Saestu niku. Dados ABK jenengan. ABK niku napa? Anak Bapak Kondang kaya iwan niku lho. Lah kula lek ABS anak Bapak Sukron. ABS ya Pak Tengkleng ki bangeten seprono-sprene tandang rabi gor ngurusi sapi terus. Tak iya aku dolan rono ki tak delok sapine wedok kabeh. Lah lanange? Gak enek tak pancen yo ngene nduk tang hiburan yo wedok kabeh. Nyapa. Lah iya. Dadi karo nembang apa ki mbang ana katresnanku saben dina ya karo ngelus-ngelus sapi mau. Lah nggih niku lho gumun aku. Gedhe dhuwur ganteng kok ngono style niku lho angger mesti keluar tuh selalu pakai sneaker, pakai kaos, selalu pakai topi. Lha tak tekone apa to Pak kok topi butak nduk ngono. Ora pareng karo piyai sepuh ngono kuwi. Maksudnya, tapi kasih awet nom Pak Tengkleng niku. Tanda-tanda orang yang senang berpikir dan cerdas iki pancen ngono kuwi. Nggih, pancen ngoten niku. Nggih, tegese yen nun sewu nggih ngajengipun telas, tegesipun seneng mikir masa depane anak turun ngono kuwi. Wong sakniki pun duwe persatuan kok. Napa? Komunitas wis ngedekno saiki. Lah jenenge apa? Perbaki. Persatuan Bathuk Kinclong kok. Aku lambene kalak kewepruk kowe ora iso senengane muni sing ora-ora. Ora sayang. Ayo. Kowe muni ngono enek Pak Mul barang Pak Mulyono lenggah ya ora pekewo. Kok nggih bapak kula lenggah. Bose jenengan to kowe? Nggih, Pak Sukiman iki. Lenggah. Nggih. Yo lenggah ngene besane lho ya. Piye ngono lho. Sampeyan lek nyawang mempelai berdua Mas Haji karo Mbak Ayu piye lho kaya ngono kuwi lho. Sampeyan muga-muga ya iso ngono kuwi. Iso ngono ya pengen jare mbok kon tuku. Ana wedok tuku lho ngawut ya ora. Enggak boleh, enggak boleh. Tuku apa kuwi ageman sing apik ben lawan jenis ki tertarik karo aku ngono. Tuku Piranti ngono. Ya pasangan yang sangat cocok kaya Mimi lan Mintuna ngono. Ideal ya. Ideal. Ora lho sampean lek kuliah lak wis rampung ya toh, wis sarjana seni, terus ya wis mandireng pribadi duwe kaya. Janjane golekamu sing model piye? Lah nggih to, mang dongakne to Byung. Ben aku iso ndang tok jodoh ngono lho. Aku wis prono sprene uyang urung duwe. Oh alah yo bangeten men. Ya Pak Bu jenengan kene lho nek arep golek mantu sing iso menek kenteng ngono kok piye. Enak to sing ya ora kok ya nggih. Nah, ya jare nek golek mantu sesuk aku ya nek memane saka dedek fisik ngono kan kudu memperbaiki. Piye maksudnya? Ya 2,5 meter ngono kan iso. Sik 2,5 meter sapa? Dhuwure bojoku. Sing lanang to? Nggih. Lah mlaku karo kowe padha karo nyangking trima semalian. Lah kowe mung semono ora. Nyek sing ngomong nyangking trima sapa? Aku. Ngopo? Ya wis.
Ora apa-apa ben iso memperbaiki keturunan. Amin. Nek arep nyium terus piye ya. Mosok datang golek ondo sampean. Ya kaya Mas Haji ro Mbak Ayu ngono kae pas, ya cantik, ya ganteng, yo to. Sok duwe anak putra ya sing salehah, saleh. Amin. Langgeng puputing yuswa ya Mas Mbak. Muga-muga aku ndang iso teru panjenengan kekalih. Nggih. Walah. Ndongane kaya apa ya ora mandi wong dhek urung lakoni. Lho, Mulane sing gugu, Kak. Lah mulane aku yo isane gur melu ndedonga, malah nek wong nangis malah guyu, masane kok iso. Oh, alah sing mbok guyu ki apa? Makane ora seneng karo aku tak mulih. Aja ngono. Aja rek. Nimas Pendoro wong ayu. Duduk. Duduk. Apa iki? Dadi apa? Sri Tanjung. Waduh. Aku dadi apa? Lagi apa wae iki mau Tanjung? Ya lagi sawetara ngombe wedang. Piye ta? Sing apik ketoprak sing apik ngono. Siswa budaya. Oh, siswa budaya. Pun Kakang ingkang rawuh ana ing patengganmu kene wong ayu. Lho piye? Terus piye jawabe? Sarawuh paduka Kakang Mas kula ngaturaken semua kemeng pangabekti kunjuk. Lah, ya kaya ngono kuwi karepku. Kowe kuwi omong. Nek ngomong aja kakek lali kata-katane lho angel. Ngaturaken. Sumung kemeng pangabekti. Sumungku ngemeng Pangabekti. sumungku sumungku Selamat. lambeku ki angel lho. Sungkem. Sempet untuk Sungkem pangabekti. Kunjuk Kakang Mas. Kakang Mas. Ihi. Kula nyuwun rokok. Loh, Kuwi nggone. Oh alah, nek ihi ya aja nganggo ihi. Sumungkem pangabekti kula dumateng panjenengan Kakang Mas. apa isih ngrembuyung ngrembaka katresnanmu marang pun Kakang hae wong ayu. Wis sak une-unemu. Inggih menika ihi lho. Tasih Kakang Mas. Sedatosipun tresna kula menika tumondok kagem panjenengan lho Kakang Mas. Boten enten lelaki liya apa? Boten enten priya liya sing ana ning jero atiku. Panjenengan menika ingkang restu kula tresnani panjenengan. Sing jenengan dadi apa? Alon-alon ae. Kentekan napas to kowe? Nggih. Dadi patih sida peksa. Dadi sida paksa. Nek sida paksa karo Sri Tanjung iki gathuk ora? Tresna. Ya tresna gathuk. Nggih. Tanpa beda kaya Kamajaya karo Kamarate. Nggih. Kaya Raden Arjuna karo Gagar Otak. Gegar Mayang. Gegar Mayang. Nggih. Pancen menika kula estu tresna kalih panjenengan Kakang Mas. Mula kanggo tamba kapang lan tamba sayaipun Kakang kowe nembang wong ayu. Nembang apa Kakang Mas kanggo nambani susahing panjenengan menika kula kedah ngaturaken tetembangan menapa. Kowe nembang sing kira-kira menungsa ora mudeng ngono ya. Pancene aku demit. Wong kowe iso ora mudeng ya ben kanca-kanca mudeng iso ngerti apa sing tak kandhake. Ngono lho Kakang Mas. Aku yang dukun karo kondang. Napa ta? Enten apa? Bintang tamu lho dedeke ya ora entuk. Pakulitane ya kaya ngono. Rai lho dipupuri malah kaya meja karambol. Ha iya. Arep ngomong raine jeblok ngono. Ora. Nek diwedhaki ora Mas putih sok klawu ngono ta. Ngomong aku wis nganggo wedak kecantikan lho. Apa? Biasanya aku nganggone apa kuwi merek anu wajah cantik jadi putih. Alah. Ning nggon iklan TV kae. Apa? Pon. Lah kok malah burek kaya ngono raimu? Lah nganggone kliwon. Wah iya. Monggo Bakirun. Nggih, Bakirun. Makasih. Ayo, sampean ki kondang Waranggana Sragenan. Inggih. Mesti penggemar sampean lan Ibu Haja Istiqomah menika kepengin krungu suarane jenengan, midhangetake suarane jenengan. Dasar iki akeh pamundhut. Ayo. Pamundhut menapa? Sik tak wacane. Iwangono maca. Yo. Iki nya. Ya iso to, aku wis ora ketang ngene iki semangan bangku. Lagi piye?
Kuwi lak sarjana seni to? Nggih. Mosok ora iso maca to. Biasane maca tulisane saka tengen kok ning tengah iki lho. Ayo. Nggih. Depok 3 Februari 2024. Katur yang terhormat hamba Allah. Ki Dalang kondang Ki Cahyo Kuntadi. Wonten ing Palenggahan. Betul. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya ki tenan apa ora kaya ngene iki. Dalu punika badhe nyuwun gending. Setunggal menika gending pepeling. Ingkang nomor kalih menika gending podang kuning kagem keluarga besar Dr. Anjes Hadi Kondang Sutrisno. Ibu Hajah Istiqomah. Bapak Haji Supron Suwondo Blitar, Bapak Untung Widodo Depok, Bapak Untung Kuntadi Depok, Bapak Adi Suhadi Notok Depok, Notok Dok Depok. Notok tok ora gedhok ora. Mangkai cakilan sambung gilang matur nuwun saking hamba Allah Bapak Nardi Kondang Ayam Kotak Depok. Sembung Gilang. Oh sembung gilang. Nggih. Pun, iya gur ngene tok. Lah ning kene yo gur ngene kok ya golek apa kowe ora. Lah kuwi Kuwi lho ora apa-apane iki lho. Iki layang kendel-kendel kabeh iki lho. oh alah. Terus ora masalah wong kuwi katresnan kok, Kak. Nggih. Genti aku Depok 3 Februari, nggih. YTH hamba Allah, akeh men to hamba Allah iki. Ki Cahyo Kuntadi nggih, padha sugeng pepanggihan. Nggih. Nyuwun gending prau layar podang kuning. Kunjuk dumateng Bapak Haji Mayor Sindu Cibinong, Bapak Dr. Gunadi Bekasi, Bapak Kelik Setyo Nugroho Bekasi, Bapak Edi Yitno Basuki Bekasi. Matur nuwun saking hamba Allah. Adi Suhadi Notok. Padha to iki. Lah iki telu iki atas namane padha. Padha telu. Tur kendel kabeh. Oh alah telu iku padha kabeh saka. Wis ya enak. Oh alah. Pun berarti sami mawon niku. Saya mawon ya. Nggih. Coba kene. Nyuwun pepeling kalih podang kuning. Ayo podang kuning sik sampean, ayo. Nggih. Ayo. Oh mbok menawa kula ya tak sowani Ibu Hajah Istiqomah. Ngersake tetembangan menapa enten pareng apa mboten? Oh, sae, monggo. Monggo ya suwe ku ora sowan panjenengane. Ya ta, menawa aku rono terus waduh. Nggih. Ngopo? Lek rono terus ngopo? Ya terus entuk tambah donga pangestu to ya. Donga tok lho ya, sesuk tegese ra nyuwun apa-apa lho. Iya. Iya karo nangis. Iya. Sing nangis sapa? Tra wajahe ngene kok. Ha iya. Wajahe memelas ya. Iya. Kono monggo lek arepe sowan Bu Hajah. Menika kalih mriko ngarep bawa podang kuning. Oh, bagus, siap. Ning aja ado-ado, aja tekan dalan tabrak truk kowe engko ora. Tes. Nyun tintinganipun, Mas. Ya. Apa? Ya. Senadyan wujud temong paksi. Ayo, bocah cendhek sandale dhuwur. Ayo, bojoku mbiyen tau nggih sandal dhuwur malah geblak ayo. Tak penging sprene ora tau nggih sandal dhuwur. Oh, bukesi hae kak salah lho, hae kudune ning mburi mah ning ngarep. Variasi kok ora usah cerewet ora. Nggih, Pak Wahyu lajeng dalu. Nggih. Oh, Mas Wahyu. Nggih. Monggo Mas Wahyu Darmo, Bu Sukiman. Bumul, nggih. Bu Hajah Istiqomah, nggih. Awas Bu, Pak ngatos-atos. Sing mriku senes sinden niku kotak amal niku. Aku yo nyambi copet bareng kok. Aja melas ngono to ora. Nggih. Agarita lining brangta. Kai jan gleleng nembang ning kono ge ibu-ibu kabeh nyuting lho ayo. Kuwi areng nggih nambani putu-putune lho ayo. Malah ndadi lho tiba iku kuwi.
Aja mun kula disoteng ngeten niku terus nggo ngguwaki garangan lho, Bu. Aku wis kula dandan iki kula ayok-ayokne. Klambi tak gawe beda karo kancane. Beda piye? Ora beda karo Bu Kesi ben ketok piye ngono. Bareng aku degone tengah, lampune disorot isin aku. Lah ngapa? Lah beda lho karo kancane dhewe ngono. Oh alah. Nggih, binatang tamu pripun to? Bintang tamu, Pak Sukiman. Bintang tamu, kok iso binatang tamu Mas aku ra iku koyo luwak apa piye? Sayune koyo ngene kok iso. Oh alah. Kowe iki sing suda rungon. Pak Sukiman ning ngendika ya bintang tamu, krungumu binatang tamu. Oh iya terah rada budhek minggu. Ayo. Halus manis nang make wong ireng klambine ijo. Disawang kaya botol bir ayo. Rada dialem piye lah ku dandani diapresiasi saiki wis rada besus wis tak sawang saka ngiringan wis rada patut lha kok kaya botol bir ya ora apa-apa kaya madu mangsa ngono lho sisan ayo Bu Kondang kula ingkang sowan aduh nggih ampun nyawer to kula mboten kok jenengan mungkin ngersake tembangan menapa waduh kalau ngeten iki jenengan kok ampun to Bu oh isin Bu mboten kersa Bu larene Bu nggih lek mboten kersa ampun dipeksa Bu kajenge gandeng dipeksa nggih ampun Lambene. Kula balik kek mong nggih pun mboten kersa piyaine nggih pun. Nggih pun lho Bu. Ala Bu Sukiman kaya aman iki lho. Kaya mesa mboten trima. Terus Pak Wahyu nggih mboten alalan. Ora Pak Wahyu kukur-kukur kok ngopo kok jaluki ora. Wah bumul. Aku ngene kaya kasayantunan anak yatim to. Wong kula niku namung nyuwun dawuh panjenengan ngersake tembang menapa kok ngados ngeten iki kula nggih seneng lho. Kula nggih pekewuh to terusan. Aduh. Lambemu aja elek-elek ngono ngarsane para Pekewuh. Nggih, mengke tembang karo Ibu Sukiman diparingi. Nggih. Diparingi aja seneng sik. Kuwi nggih DP tanggal 17 kowe kudu teko. Oh, alah iya ya. Aku isuk rono DP ta, Bu? Yo aja DP ya Bu ya. Heeh, sok ditransfer neh ya Bu ya. Nggih. Matur nuwun ya Bu. Sinden anger sepi. Kowe ngersake tembangan menapa, Bu? Injing kok tak rampungne. Mboten nggih mboten setengah-setengah mboten. Kuwi iku suwi-suwi lek njaluk pangku ayo. Mboten. Nggih pun kula tak mriko sowan Pak Mul riyen. Waduh. Berat iki tenan. Kenapa? Iki ora dudu karepe dhewe iki. Wong Pak Mul ki bapak kula kok. Ngono sok mboten di suni dawuh sake napa ngeten mulak kula dosa. Waduh kuwi. Aku arep semaput etok-etok men nandasku tatap tenan. Alhamdulillah. Nggih, waduh ngeten iki. Mbok yo ket wau. Atur nuwun lho Pak. Nuwun, ayo. Sehat selalu, sukses. Aku ra iso tos nyekel dhuwit kok sakmene. Aduh. Lambene. Pak Sukiman aja lho Ibu wis maringi kok mau. Lha mosok ibu bapak ora pekewuh. Biar wae. Mboten Bapak, mboten sak pekewuh. Kalih kula, penting kula sesuk iki aja ditekuk nek ditekuk ora payu. Ayo. Tah kocluk tenan ora. Iki aja ditekuk. Wah iki gambare Pak Cengkleng. Lambene elek tenan iki kae. Mboten wah juragan sapi. Manis tenan. Sida mboten kalih kula. Tanggapan sesuk nek mayang kula dijak ngono lho. Nggih, Pake. Mengke ngersake salim riyen. Sungkem bekti kula kan. Sebelah iki manten ora dijaluki ora. Mas,
mantan supaya harmonis. Aduh, payah. Kuwi kok nek pemane gelem rasa kasih sayangnya kuwi ning dalam keluarga harmonis, Mas. Kudu memberi, Mas. Memberi kasih sayang. Ora gur ning nggon istrine tok, kepada semua makhluk. Mas Haji, kasih sayang niku mboten kudu memberi uang. Mang dongake muga-muga ndang entuk jodoh, Mbak Eka. Nggih, mumpun marem Dek. Dongakne tok ya ngelak. Wis. Masa kon poso aku. Pripun? Oh nggih, makasih loh. Ya ta, wis kaya anak. Kayak Pak Yoga Mandira kae ya wah pelestari budaya kae. Ampun nek Pak Yoga ampun. Lah ngopo? Kok ditransfer? Waduh. Nggih. Ayo. Pripun Pak Yoga? Lho. Kowe iki jare transfer kok pripun iki lho? Pripun kabare? Oh, nggih sawetawis nek nika saking Banyuwangi nembe kepanggih menika. Alhamdulillah. Nggih sehat Bapak nggih? Alhamdulillah. Nggih kok ijen penyambakan menika udah pripun? Nggih, wah jan. Asem. Paling kaya wong becek ning kono asem kok. Aku malah kaya ning Sragen kae kon lungguh ngancani ngono. Ayo. Nek Pak Mul nika terus salim terus lu ngeten kok jenengan terus geret karo jak lungguh. Kok terus pripun? Waduh. Nah, nggih. Mboten, wah niki disipat limon. Wes, oke banget jenengan. Makasih ya, Pak nggih. Wes, jenengan. Alhamdulillah. Oh, bengi iki. Nggih. Wis entuk akeh ta, Kang? Pun. Ah, dadi lek wis entuk akeh nuwun sewu, Nggih. aku di WA karo Bu Kondang. Nggih, pripun? Mas Cahyo jadi gaji untuk Eka uget-uget ya saweran tadi, wis. Masa ngaten niku? Heeh. Oh, alah. Mak kusuk kok tak WA dhewe ya nan. Piye? Bu, mosok tegel tak ngono kuwi. Lagi Bu Kondang ya WA aku, tegel ngono lho. Oh, tak WA aneh. Piye? Tenan lho Bu niki, nggih pun kula pamit lho. Ki malah ngelokne awakmu. Pripun? Mudhara. Rene ka ora kluyuran rono ora. Mboten kluyuran kula niku menyapa kok. Ah, Wis sekolah salim kula. kalih para senior kula, bapak kula sedaya kok. Ora Jaga-jaga. jeblok kula niku permati nek masalah ngene iki. Mulai nganti mlebu surat kabar wae teko dalan ada seorang sinden ditabrak truk. Cilaka ora. Ora apik omongan ngono kuwi ditarik neh. Ora Ditarik. sudi wong aku ora entuk apa-apa kok ora. Oh, padune arep njaluk iki. Ora sotah nang njaluk kowe ora. Tenane. Tenan. Ya wis tak anu dhewe lho ya. Ya. Kok nesu. Nek nesu udo. Ning nggenku ki enek sinden sing mubeng ngono njaluk saweran bar kuwi setruk ki enek. Pundi niku? Nggenku Karanganyar. Karanganyar wong iki Bekasi lho kok iso. Ah, Pak Yoyo, Pak Yoyo. Aku ora njaluk saweran kok ya. Apa? Iki yo mluring penggalih ibu. Wis ngene iki nek roh bocah ngene iki nek ora ngeki gelo ngono rasane. Ora perasaan seorang yang duduk di situ, sampean wirawiru ning kono monggo ngejak salaman. Mesti cara cetha njaluk dhuwit lek ora maringi iki pekewuh ngono kuwi. Ora wis kadung ngene ya wis ben. Kono karepmu kono. Menika lagunipun biasane napa Capeng Gunung nggih, Bu. Capeng Gunung, Nyidam Sari, Tahu Layar. Nggih, iya. Iya ya sik omongan karo ibu lho mbok menawa piye neh ngono sore. Kayak ana kesempatan aku to. Iya. Bawane dintekne sik. Cakepane tuku pundi, Bang? Embuh, napa dhuwit kowe kok ora takok aku ora. Waswinggon kula goleki si podang pita bocah cilik awake ya cilik kaya gelungan gedhe. Tak sawang kok kene kaya jeep ngono sing bane ning mburi kaya. Wis terus-terusno anggonmu ngelokne aku. Lha kuwi apa anane ora ngelokke ya? Apa anane
anane ya apa anane ning ya rada dipuji piye ngono kuwi. Apa ngono kuwi rumangsane aku ora sakit hatiku. Lah kowe sakit kok lakoni penting entuk dhuwit kok kowe iki ora. Lah ya piye? Wong ya iso anane kaya ngene iki lho. Apa ngono kuwi terus ngelokno aku rumangsane bagus-bagus dhewe. Pak Yoyo kuwi lanang-lanang dhewe ngono. Iya, rumangsane kok ora iso ngajeni marang wanita kuwi rumangsane lanang-lanang dhewe, masane ya duwe ibu lho panjenenganke duwe ibu. Tokno elek entek dhewe engko wae. Kok rumangsane suwih-suwih karo wong wedok. Kaya ngono lho, mbok ya dihargai anggonku dandan awit bubar magrib teko jam 11 ki mang. Oh njaluk dihargai. Iya, kudu dihargai no wong wedok ki piye carane usahane kudu dihargai. Ya weh lek ngono kowe 2 jam pira, Kak? Rumasane tukang pijet kok 2 jam pira. Ya dikurmati ra ketang piye. Gendera piye kon ngurmati ora senengane. Ajenono lho Pak Yoyo. Ajenono aku. Kaya sapi ya diajeni ora. Oh, alah kaya ngono kuwi lho, kaya ora kena digugu blas. Jek omong angel. Tujune kuwi bintang tamu, komo sindenku dhewe kluyuran njaluk dhuwit ngono langsung tak pecat kowe. Pecat ya mlebu neh, jerabah kudu ngeyel. Tembangmu lho. Ayo. Lah nggih. Ibu bunga ing atiku. Nano nyanding bisa dadi tombo yo diaturake podang kuninge dhisik. Kula kembali mriku napa teng mriki mawon? Rene. Ora wis entuk akeh nekat ning kono ae. Ayo, mesake kamerane lek kowe wirawiri. Ayo. Nyapa kamerane ngetutke aku angel ngono to? Ning dhuwur karo ora ya padha lho Mas aku. Pak Wahyu to. Kok ya dielingno aku ya terus kelingan to. Aku jane wis lali lho, Mang. Makasih lho ya. Diangkrek entuk neh dek. Tenan aku dielingno kok. Ayo. Ngelingno kok wong Gragas. Iki janjane sinden apa mindring ayo. Wis empun to pokoke. Ya wis ngono ditampa. Dipun. Kok njiko dhewe. Ah nggih ampun to. Wes kula mboten ngaten niku. Lah niku sing abang niku kon. Malah kaya Larso kowe sing abang. Kinten? Larso. Ngene. Larso. Nggih. Nggih pun matur nggih, Pak. Nggih. Dongake Pak Wahyu. Ah kok ya suwe men lek ngeculne agur salaman apa piye? Sehat selalu nggih Pak Wahyu. Sukses selalu. Kapan mayang meleh? Betah sinden sing pawakane kaya sajen, mboten? Ya kaya ingkung. Nggih. Makasih. Kowe nembang ning ndi? Wonten mriku to. Ayo, ntar rene. Nggih. Bareng. Niki napa, Mbah? Sepatu. Alah, kayak Umi karo Winong kok titipno aku. Oh, enek telu. Umi karo Winong siji sapa, Mbah? Endi mang wonge? Siji Winong karo Umi karo siji sapa? Kak. Oh, alah endi wong emang. Aku dadi sinden COD. Langsung bayar di tempat. Kowe pesen sendal to kowe? Heh. Pesen sandal kowe. Pesen sandal iki nek COD ning mburi ora mirang-mirang nang kancane. Oh, alah. Iki sing Minong sing ndi? Kuwi dudu sandal. Apa? Aki AGS. Wis iya nyambi bengkel apa nang omah. Sinden kok nyambi bengkel, layak mamboli aku. Ora aku dhewe sing ngamboli. Iki gen kene sik ya. Ya. Iki nek ro gambare Pak Tengkleng lho. Sabene elek tenane kae. Dibacutke ya kuwi lagu Podang Kuning. Nadianto niki lagu seger ning bisa menjadi doa untuk mempelai berdua dan keluarga Ibu Kondang Sutrisno. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas.
Semoga Mas Aji lan ugi Mbak Ayu bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin, amin ya robbal alamin. Kodang kuning Eka uget-uget. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran goleki sing tak sayang. Mubang midarang nggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Mane yen nganti yo kang nyawang. Yang tak sawang mencok ning empang. Kegancangan tarinde saka kaduman. Sarawi ngoceh dheweke ngalih besok. Kae tak suwon mbok aja ngecek. Odak kuning agawe pikirku komen. Sleret ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga yen kelakon ning surat. Ngalati kaguan liyan. Si pondang agawe hati kepranan. Naramando hatiku sansaya datron. Son seranani son pikakulut. Yo kencang-kencang WNC mana suaranya lo. Awen. Surat rasan. Ukuran kang goleki sing tak sayang. Mubang midarang nggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Mane yen nganti yo kang nyawang. Tak sawang mencok ning empang. Kegancangan tarinde saka kaduman. Sarawi ngoceh dheweke ngalih besok. Kae tak suwon mbok aja ngecek. Odak kuning agawe pikirku komen. Ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga yen lakon nyanding siran. Ora bakalan hatiku sansaya datron. Sesanani sekakulut. Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Kodang kuning sampun. Nggih. Gandeng sampean entuke akeh. Nggih. Dicucukne pisan. Pripun? Tapi kendhange Mas. Ayo ben ngendang sisane, Kak. Ayo. Entuk semono ora nyambut gawe kepenaken. Padha karo kowe nampa gaji buta kowe kok. Iya iya. Nggih. Aku tarah bete ning kene bengi iki. BT bintang tamu. Besok terus. Ora. Dan nembang sik ngendang barang sik kon ngusungi terop aku.
Ora, men piyayi kene iki do prisa nadyan to akeh sing prisa. Walaupun jenengan seorang wanita namun multi talenta kedo bisa nembang ngendang ya apik ya berkah. Oh, ngaten. Nggih. Pundi niki kendange? Wis sak penakmu arep ning kono apa ning dhuwur tratak ya kenek. Mosok ning dhuwur tratak kendang nyinden kono padakno pitik ae. Nggih. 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 Mriki kula mriki. Heeh no. Nggih. Aku tak maca layang sik sampean toto-toto. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng makarya mugi-mugi samudayanipun lumampah kanthi sae dumugi paripurna. Nuwun saking Bapak Dwijo Sencaki Sutresno Ki Cahya Kuntadi. Weye. Ugi kathah ya Mbak Eka penggemar wayang sing rawuh kanca-kanca WMC. Siapapun KWN. Dalangnya yang penting wayangnya itulah hebatnya WMC. WMC. Terus ada lagi dari mana Mas KWN terus KWN terus PWKS. Mbah Nuwun. Ini adalah para pilar-pilar yang menjadi kekuatan budaya wayang di Indonesia. Nggih, luar biasa. Ugi menika saking Mas Kisno Klaten. Nderek nyimak Mas Sahyo sungkem kagem Abah Kirur lan Ibu Kondang Sutresno. Nggih, ugi Mas Sri Susilo Tengkleng. Wih, matur sembah nuwun. Nggih. Luar biasa. Dile entuk dhuwit sakmono kean iki ben ora dosa lho Kak. Nggih. Awakmu kudu ngendang men cucuk ngono. Iya iya. Jer Basuki mawa beya ngono. Lakone Panjanga kudu mawa pangorbanan. Iya. Sapa ngerti ngobar ngendang sing nyawer saya akeh. Nggih. Iki kok dikeki ngene barang nyapa, Pak? Nggih. Lho karo nembang kok piye? Masalah ngendang tok isih kurang rekoso. Kowe pengen ngendang karo nembang apa duit tak jaluk kabeh? Komandane wayange aku lho ora. Ancemane ku. Wis pokoke ngono lek sepi kejem ayo ndang. Ya wis, iya. Manut Pak Yoyo. Nah, iya. Nah, ngono. Kowe urung menyapa penggemarmu UFC. Nggih, UFC wonten pundi kemawon. Selamat malam, selamat menyaksikan pagelaran dalu menika Pak Yoyo bersama Eka uget-uget. Eka uget-uget. Ayo lah. Tes. Pun. Wis muni urung miki. Sudah. Miki kendang ki lho. Oh, dites sik. Tes sik. Nah, ngono. Tung tung da, tung tung da. Tak tung. Tangan kaya jahe apik men suarane. Iki dudu jahe kencur. Nggih. Tangan kok badakne jahe. Pak Kerto tuku kertu. Liwat Kertek Kertosono. Pak Bambang tuku gedang. Gedange tugel-tugel. Tepuk tangan luar biasa. Iki sinden kaya nggo radio ya. Nggo radio. Suarane iki lho kaya cangkem tenan lho. Cangkeme sapa? Cangkemmu. Ayo. Iya, terus pripun meleh? Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Nah iki. Rungono to kowe, krungu ora to? Pripun to? Kowe bareng entuk dhuwit akeh malah jampeng kupingmu. Pak Bambang potong rambut. Ya iki pokoke. Ah iya. Spesialmu lah iki. Iki mesti. Ya dirungokne. Iki kok mesti do guyu. Enek apa karo rambut jene? Oh iya. Pak Bambang potong rambut. Biar. Ngene iki. Ayo nembang karo ngendang. Nembang karo ngendang. Lagune napa? Gampang Gubuk Asmara. Ayo. Nggih. Mergo kowe lek kulino ning Gubuk Asmara. Esuk. Ayo. Disiarke kaya orkes. Hadirin sekalian, mesti yo. Ayo. Hadirin sekalian. Dikek eko no, sekalian han. Hadirin sekalian, yan. Pada malam hari ini. Pada malam hari ini, nih. Sangat bahagia. Yang sangat bahagia, ya. Sekali. Sekali.
Para pamirsa, dalu menika mirsani ringgit nggih inggih wayang purwa ingkang apik ingkang sae. Iya. Untuk para hadirin yang ada di luar pagar, hati-hati nanti bisa kecantol. Lato-latone. Ayo. Coba. Ya. Saniki Pak ya. Ya sesuk wis bubar. Ayo. Gubuk asmara. Buka saking kula nggih. Iya no. Iki saiki to? Hah? Saiki ya. Lah piye war tanggal 17. Padha ngenteni kabeh mesti. Kula ambil tak wetak niku ora. Yo. Enggak dhewe. Nyokek Mas yo nyokek yo. Enggakane ndi? Ayo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ayo semuanya neng jaga kebak tulisan harus gak penyanyi orkestra Nyanyimu kira terus mau ngomong ae. Kembangmu lho. Kodo isih perawan ngono ya Bu Kasi. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae tak nggo andum tresno. Lagi yo ayo semuanya. Ayo. Tanpa bantal, tanpa poso. Jam-jaman. Kota putri. Asik. Gubuk kae dimengerti wiwit besok tumeka saiki ayo lagi ada orang jodoh kau gak cerita wayang wengi nanti kaget rino wis mandek sik leren sik. Lah ngopo kok mandek? Yo leren tok ngombe aku ah. Waduh. Wis aku ora aneh-aneh. Pamane susu jahe aku ya harap. Ya kare golek jahene. Lah susune. Nek kok go dhewe ora. Aduh, Pak Yoyo. Mulai kesini sudah berbicara yang tidak-tidak. Ora aku tegese susu kuwi lho, Indomilk kuwi lho. Awakmu lan nang ndi? Apa aku ora nggo susu, aku nggo banyu putih kok. Oh, banyu putih to. Iya. Berarti aku sing kleru. Urung enek isine susu kok. Ya iya bener wis tak nggo banyu putih lho ora enek isine susu, Pak. Aku ya omong apa jeneng. Oh iya. Wah. Cintingane, Mas. Pak Bambang potong rambut. Cintingan lagu kok Pak Bambang to. Iya. Pak Bambang. Eleh. Tak kotak lho. Catatan ngono lho. Delang tak der lho. Iya aku malah kaget. Catatan sakjroning ati. Katan mundur. Saya ngerak ayo semuanya. Aku kowe tapi karo marga leres nang gubuk asmara. Ayo semuanya.
donekne nyok. Sirep kok. Tebak cerita ya aja. Ini cuma sirep tendangnya aja. Nganti Kak Katrina. Yang kayak begitu. Kowe politik yang ngono jenenge. Politik pripun? Sirep kaya apa kendangnya tetep muni. Loh ini garap, Pak. Garap ngendi? Untuk menimbulkan apa itu dinamika. Keras lirihnya suatu irama. Jadi harus menimbulkan darbuka ngono to. apa niku? Dinamika. Ning aku salut luar biasa. Salut pripun? Kyai Putri nembang apik, ngendang ya bergas kaya ngono. Mempunyai khas yang luar biasa yang tidak dimiliki oleh sinden-sinden yang lain. Nggih, wong kula nggih teng desa nampa bendahara kok. Kok memiliki khas niku lho, ciri khas. Ciri khas iki dicekak dadine khas ngono. Ya tambahi ciri to. Lho, mah masuk sinden ciri. Ya ciri buktine ora dhuwur ngono ya. Ora. Oh iya ya. Aturane ya Kak apik Kak. Ayo. Apik yo ben. Ayo malah muring-muring ora. Nggih. Matur nuwun. Ayo, Niki jam lanjut ya. 1. Ngapa? Niki jam 1. Jam 1. Kok gara-garane mosok dintekne nang limbukan ora. Oh iya ya. Iya. Mang lanjut ke mawon tayangane. Ayo tak lanjutne. Nggih, kula tak mriko lungguh mriko. Mriko nyandi, kono kendhange diusungi dhewe. Oh, lek padane peniti apa piye? Lho ben tambah ceperane kok ya. Ceper apa kene iki wis ngene ceper kok. Angel diarahke ora. Oh, urung tak ya, Mas? Kurang tak to, Kak? Urung. Sorry, sasi ramayang tadi. Lali aku ora. Catetan sakjroning ati katang luntur saya marati asih aku kowe dadi karwa angka leren ning gumuk asmara. Aku dikeploki kaya doro ngene iki. Atur nuwun. Nggih. Supaya menungso gelem ngaji, nadyan to sok-soke piyayi sing iso viral mesti ya Piyayi Putri iki suarane apik, dedeke becik, piyayine ayu. Ning ora kurang pangeran anggene ngangkat derajate menungso, nadyan nuwun sewu kaya Mbak Eka kuwi kekurangane nggen dedeg, ning dengan kekurangannya itu malah bisa mengangkat derajat kamulyan menjadi sinden viral penggemar akeh.